Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan, bahkan dalam proses nopo dakwah ya, dalam proses nopo dakwah. Sak gento-gentone wong Quraisy, wong Quraisy ku gedeng ben Nabi. Setiap saat ingin bunuh nopo Nabi. Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad matilah sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya, ya anak ditabok ditabok bapake dhewe, tabok wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek nang omah ya tabok-tabokan dhewe, paham ya? Bojo ki ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dene sing ngeblondro, padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Dan sampean ngerti kan asal-usule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyah dan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf. Ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Lah musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang Rasulullah. Dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah diterima. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13. Ya karena Nabi lama teng Mekah pinten 13 tahun. 13 tahun di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj, ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yathrib, ya. 480 kilo dari Mekah. Yathrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini ruang tenan iki. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu itu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rungokno tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu mbok rungokno. Orang-orang Aus dan Khazraj. Iki rungokno. Kula baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, pokoknya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran, ya secercah nopo kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yathrib ning ruang tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thariqin apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku, itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak, karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, ya. Cara Quran saya wa mi waro Ishak napa Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahirno Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki dadi bangsa napa? Bangsa. Mulane nek cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi dhisik Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak duwe anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu juga masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki, negara apa? Israel. Lah, wong Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terus jadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tambah Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem PPN ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinan wong Islam, Nabi nate sholat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinan wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi mung misanan. Paham mau napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan itu tuwa, ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. Wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila zabihi Ismail nisbatuhu wa muntan. Sayyid Adnan niku min zurriyati Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim saking ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim saking ibu Sarah, paham ya? Mane artis-artis jenis Sarah, Sarah itu anut mbah dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai tulus. Sing saiki bojone Karmen karo dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turune dadi kelompok napa Yahudi. Ya. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dah hidup di Palestina, dia melanglang buana, terdiri didol mbek dulur-dulure jadi ini Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Lah, mulai dhisik Nabi Yusuf di masalah mbek wong wedok, kowe tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Mane Mesir ku negara Islam lah, tarik perute agak mbah-mbahe dhisik. Wong sing Nabi lah iku rada. Iku yo ana sejarah, dadi kabeh lah ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana walaqad hammat bihi wa hamma napa? Iya. Ya cuma nabi ora tidak selingkuh, tapi yo tahu wa hamma napa? Iya. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro, poligami ning tingkar ke poligami itu ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mok mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah. Bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedhik. Ngomong aneh. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isih kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Paham? Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Tapi nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Niku mun sunatullah. Niku ora usah protes. Seneng iki mbah-mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lha napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina. Supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu nunjuknya bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika, agak jadi sejarah. Pindah ke temudi Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning tinggal nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok prilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmune ning Jawa Timur, kiai iki wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang umat itu kok, "Yai, sing marat malah dijaluki dhuwit, sing sugih boten." Kowe wis marat, terang ana iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Jadi kita jaluk duit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Iya, iku mbok warak. Paham ya? Wali-wali ku wis seneng dijaluk murid sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat jaman medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lah untuk donyane. Wis melarat ra entuk nopo. Lho tenan, sampean tak critani Nabi Muhammad wis duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing untang-untung masjid. Mulai dhisik anggere sing betane masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing jadi masjid wong kere-kere. Lah Nabi lalah ditamu dalu-dalu. Berarti sing jadi masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai semua sejarah berulang. Ora ono sugih kuat itikaf. Oh, iki ilmu kuno lah. Nah, akhirnya Nabi ke pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere enggak kula ya Rasulullah. Akhirnya boleh. Dek ke opo? Ya ora cukup karo kere opo. Oh, ora waduh payah tamu wis nyanggupi tamune Nabi wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engkek. Artinya Nabi itu sendiri, andai kan Nabi itu rasional, ngomong kan apa? Jeng para anak Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Oh, ora ya sing kere iki sing iki. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, dadi Nabi itu sendiri, boten kenging. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Seorang anak itu diturunno udah cilik, saya kena 3 kali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang lampune dipateni. Bareng tahun itu hormat, lampu dipateni ya glontangan bareng, tawangane ya ono sing ngancani. Bareng glontangan bareng sana ngancani tamune suara, karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di rano marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sik. Paham ya? Marung sik lagi bertamu dia jenis tamu mesti napa? Kelaparan. Badhe dijamu makan pas esuk jamaah subuh Kanjeng Nabi pancen nabi. Jadi Kanjeng Nabi pangeran lho ambek kowe iku guyu saking senenge ambek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah, pangeran guyu mergo aksi lho, cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote nurono anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mbok sak porsi. Dene tetep bebo ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaiku wong melarat dilatih ngamal. Iki perlu dicatat santri-santri sing melarat-melarat. Lah iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal malah tidak punya apa-apa dia. Dunyane rantuk, akhiratnya rantuk. Jawal hasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Itu yang terkenal disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Balik aja gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim ninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane ngomong, nak angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tan. Eh, tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Akhirnya kayak apa, ditinggal mau ngoten, رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Palestina. Kembali ke Palestina, saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Ini yang terkenal dan sejarah, ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijir Ismail. Bareng wis rada gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Jadi mas, lalu kayak gede teman-teman orang hamil tua bojone ditinggal ben yo ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi biayai. Akhirnya ketika Ismail rodok gede niku tidak bangun Ka'bah, bangun ulang nggih, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت apa? وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti nopo ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Ya. Ketika Ibrahim namun nopo? يرفع, hanya ngangkat ulang, dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau ya ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, itu terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Nah, terus dibangun kan itu no. Desain Ka'bah setinggi itu nak nganggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Jadi sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Ya, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim yo trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko yo tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong urung ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik, ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. "Abu Thalib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh." Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Talib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngandel lah iku anak. Tapi ora nara anakku. Aku iku untuk informasi akurat ke kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Dia ngomong kenapa? Yo, iki ponakanku ya. Bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus di dalam wa baina katifaihi khatamun nubuwah. Ning gone sini bagian sini katifaihi cara bahasa Arab napa? Niki wonten khatamin nubuwah. Akhirnya ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi tesih umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan duwe mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Dan sama ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ya, mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan awwalu man amana Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo awwalu man amana ya Ibu Bukhara. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Mesaro. Mesaro jeneng lanang gitu. Orang Arab Mesaro jeneng apa? Lanang. Ketika melaku-melaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku tuzilluhul ghamama tuti'uhus sahaib. Fajri jabini lailiyud dawari. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi, Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wajah niku aneh. Ngomong kepanasan, ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak nunggu tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh, calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utama niku min waladi Ismail. Lah, waladi Ismail Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi terus ganteng. Dadi umpama elek, keriting, pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umat ora iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakit jadi pimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah jadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek, keriting, pesek, wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya genap gitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup dadi wong soleh, mesti ora usah mimpin. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia keriting, elek, ndek, pesek, pintere ra karuan lah wong. Mbok pinter ngono urusan sekrup wae, ora usah presiden. Iku sunatullah, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin lah iku nabi akhir. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Niki rumono tenan ben sambung sih. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Ini nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun, dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah, "Zammiluni, zammiluni." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun, suwun pot. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Ya iku sing diarani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukannya hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil, dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "Yabna ammi, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah suwun. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah. Sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sampeyan aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora ono masalah apa-apa. Awamukhrijiyahum. Masa jengben kalau diusir? Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah. Dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah. Wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulai ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai ya ayyuhalladzina kafaru al kafirun, tapi pakai istilah ya ahlal kitab. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau ya ayyuhal kafirun artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena wong Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, paham ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yatsrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman dari wis ono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau." Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ma asbaha hadza ala ma unzila ala Musa napa? Ala Isa napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Ini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala cerita, badhe peristiwa Ayami Mina teng Aqobah, Nabi diboyong teng budi Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yatsrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut tentang tarikh. Ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngengken Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar di papak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara sakniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Itu disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Tsur. Teng Gua Tsur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara sakniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma. Niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ibu-ibu macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Tsur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa Medina. Lah yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi saka wong Yahudi Nas. Lah buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok min saniyatil wada, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kon dhuwur gunung. Thala al badru napa? Alaina. Dadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok ana sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut thala al badru alaina min saniyatil wada wajib syukru alaina. Kita harus syukur. Mergo ketekanan nah. Akhirnya orang Medina itu diundi, siapa yang paling berhak ditempati Nabi rebutan, nanti diundi. Mereka wis. Jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nah, ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwai Nabi.